Gusti kawula ingkang sae tan wonten sanesipun para suci wonten ing riki boten tumut nyaosaken korbanipun sok-sokan nyuwun pangreksa duh Allah wit kula ngayun dhateng paduka duye uwah paduka kang dados panduman warisan sarta tuwuh dawahipun tangsul pangukur wonten ing papan ingkang nengsemaken manakula nyuwun pangreksa duh Allah wit kula ngayun dhateng paduka aku tansah nglembono mring Gusti kang paring pitedah marang aku tansah madhep marang Sang Yewa jumenenga ing tanganku aku mesti ora kekur nyuwun pangreksa duh Allah wit kula ngayun dhateng paduka mulane nyawaku awit boten kapasraken